Iki punika praptanipun sesune saka Kadipaten Batarangin minangka duta saking Prabu Kronosiwandono ingkang sinebat dening Patih Pujaga Anom Dipatih Bujanggana kautus ratu gustinipun supados sowan tumuju ing alun-alun Kadipaten Kediri anglamar kusumaning ati Dewi Sangga Langit Atamaja Putri dening Prabu Kartajaya Kediri ingkang pungkasan Gandewa Lampanya Kinandra Kadya Ratana kamandhang saking Guwa Iskedha
weton becul kumarucul nenggih pati bujang danong kang Madya Prapta barisane Satria Tama saka Kadipaten Batarangit lambahnya Prabu Krono Siwadono kang kadharake dening Patih Bujang Kanopi Pabukuh bakuh Yayah prayeting kewu Sigra iramani kabeh nabrak kendangane Derekaken lampahe pun Patih Bujang Kanopi
Niki atur pasukan saking Bujang Ganong Singogiri arupi atraksi akrobatik kaprigelan keterampilan ugi ketangkasan saking Bujang Ganong Singogiri. Ayo ger bocah bagus duduke coba kaya ngopo kang dadi kabisananmu. Atraksi salto 100 kali temen tapi ayo ger coba ger awas awas loh penonton berikan tepuk tangan dulu penonton yuk biar lebih semangat. Nah yang mana ger ayo awas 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 diangkat 1 2 kembali tepuk tangan yuk. Langsung disusul berikutnya awas biar bocah bagus toke os no os no hoi oh awas kakean tanggapan awal sobat royo os iya langsung disusul berikutnya os kiri jalan kaya Bujang Ganong Singogiri. Bujang Ganong saking Jombang Mas Egar duduknya mas alon-alon watone kelakon mas oh ya
biasa. Saat ini pun hujan datang saking dobrak malih. Awas masa fitur. Awas. Lo. Awas kebanjir. Awas, kembali tepuk tangan yo. Mamulo. Alon sih. Mas. Kebelanjur. Cek, ini di bareng ini. Aman apa ini mas? Saja ya. Iya mas, sawan salto kene kono wis kurang aja. Kampase blong. Kampase blong. Suaraku rada serak-serak bahasa. Percaya mas. Wis ta. Apaku metu beluke. Oh adem wae kaya nek Malang ya. Adem mas. Heeh. Sampeyan tekan Jombang rene yo pantes. Teko Jombang rene iki menggoke kena diitung mas. Piro? Pindo tok nenggoke. Iwa karo nengen. Iwa ambek tengen tok. Beh teko kono dalane sok gradak. Yo iki resikone dadi Aku gonceng wong meteng brodol lho. Pak, boten gojekan Ibu. Boten niku guyon pun penak. Siyen kula tanggapan mriki jek mbluduk dalane kula budal rai kula puti ten mriki dadi klawu. Ya terakhir rai wis klawu. Kena bleduk. Nggih, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kurang kompak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sing kudungan niku mengsis. Bengoke banter. Pun sarapan apa? Oh, sampun. Main ten dusun Ngelongok. Nggih terus nggih ngelongok nggih. Ngelongok. Oh, nggih. Ngelongok desa Dayu Kidul, Kecamatan Kedungadem, Kabupaten Bojonegoro. Bersama Jarman Nyu Singogiri. Tepuk tangannya mana? Kompak. Niki acaranipun panen pelem. Lah kayak ngono gembuan dul. Nang Jombang gak temen ngene sampean wae. Mboten parek nek Jombang kait mentil titik disawati wong-wong ngeten niki. Iki acara 17 Agustus yang ke-78 nggih. Merdeka. Tenang. Serik kan. Tahu dadi panitia kek. Tahu dadi panitia. Biyen aku lomba, Mas. Lomba apa iki? Tarik tambang. Terus Keliru sing tak dadak gulune tambaku matek kok. Sembrono ngoten iki. Sapa bayanter kok guru. Tapi jan kompak wong kene iki. Salut sampean ya. Salut sama masyarakat Ngelongok. Termasuk Bulurae. Bulurae pundi? Bayo kuatir nyangoni aku mau lir. Sampun kondur. Wis entekake jek sore mangke pange 50 wae ganong wis mule. Ping pindho ya Mas, 50 ping pindho mau. Wae aku. Ya engko diteni karo Bapak panitia kae engko. Sing pundi Bapak panitia sing sambutan mang lho. Namine sinten? Pak Sumarti. Celukane Pak Sumidi.
Kok kali-kali Lu mang wonge muni dhewe aku tak rungokno ambek turu kok. salah gue nyebut Pak Sumardi. Pak sapa Sumarli, Nggih, Beh Pak piantune jan ganteng blangkonan niku nggih. Oh senes, Sanes. sebelahe. Hah? Keliru. Oh, sing jaketan brengose gua gae. Pak, aja mangan tape Pak kelet. Aku mangan tape ngene tanganku pluwi kendane brengosen gak kowelet, Pak. Mboten Pak, niki guyon nggih. Memang piantune nggih seneng guyon, Pak. Iya. Terus jare dalane ngowene. Oh gak, tapi penak kok. Aku budal wau ke bar magrib Mas kok kene jam 8. Terus Aku mang tekok dalanku niku banter Mas. Tak giyekno selak keri. tibanya Nawabrak wit. Iya. Wendi lho. Nuk kono pojokan. Iya. Gak apa-apa aku. Terus Gak apa-apa. gak apa-apa. Gak apa-apa. Lah wite kae tukul ya tak tubruk. Ayo. Gak apa-apa. Wis iki masyarakat pundi mau ngelongok tak dongakno panjang umur nggih. Amin. Amin, seger kuarasane Amin. lan adoblaine. Dongake sing prawan-prawan. Didongake sing prawan-prawan muga-muga ndang cepet rabi nggih. Amin. Joko-joko. Lah kok enek sing godhog-godhog mau ndang cepet rabi. Bae sing jaga-jaga tak dongakno ndang cepet rabi nggih Mas nggih. Wes Sing rondo-rondo. timbang sampean Joko ngrangkuli wit jati ya anak ngrangkuli bojone sampean. Bener ya nang iki iso. Ada Mas, jatine dirangkul sampai bolong kayak ngono ya. Lambi kuning ya, ayo. Ayo, bapakno iku jatine iku, ayo. Itu taman ya. Ngono jarak sak wulan meteng gak tanggung jawab kon. Oh, langsung dibonakno lerekane Mas. Gak Mas, guyon Mas. Didongakno sing Jokowi. sing Joko-Joko ndang cepet rabi, sing perawan-perawan ndang cepet rabi, sing rondo-rondo ndang cepet payu malih nggih. Sing dudo-dudo. Sing duda babah. Kok babah? Cek ngwahno sing rondo cek kemecer. Tak gaekne pantun masyarakat ngelongok nggih. Iso pantun. Nang dongadum dalane menggak-menggok. Cakep. Menggak-menggok terus kejegur sumur. Cakep. Masyarakat ngelongok tak dongakno panjang umur. Amin. Iso pantun barang kita. Menggak-menggok mangan jajan ciki. Masyarakat ngelongok tak dongakno banyak rezeki. Amin. Dongane wong ini mandi biasa. Mas, Nah iki bature. menggak-menggok Kok menggak-menggok kabeh. Lah kok nggon. kejugel awu. Masyarakat ngelongok yang wedok lemu-lemu. Masih ngarep. Can kondo. Ditulung diareng. Masyarakat ngelongok. Sing lanang. Ora wani. Wawur enceng gondok didol garakno bati. Masyarakat ngelongok sing lanang ngrangkuli jati ya. Oke. Mari kono piye maneh atine. Iki nyuwun napa Bu? Lah kok tambah golek duit sih lho gak kewale. Diparani disangani tenanan tuh. Mas, lah itu niat delok jarangan apa turun nang tengah lapangan? Kok kumpul barang iki? Nggih, Bu. Masyarakat ngomong kula saranaken nggih mriki nggawa selambu kurung cek gak ditutup. Gak kaup orang-orangnya lanang tok ten mriku. Sampai sangautan. Bu, nyuwun lagu napa? Boten nyuwun, Mas.
Jadi kangen nyawer. Oh, lagu Kademen, Mas. Oh, kademen. Jadi sama di diawe gitu lho. Oh, nggih tak jake kenalan sih. Loh, tidak kenalan barang. Aja kok kendel tenan sampean. Dikemuni sampean kono gunung. Iya, Mas, sampe tak parane kaya gila. Ih. Atuh. Kula mboten nyokot, Bu. Dilat tok. Niku namine sinten bisa guyu untune kowe tok iku. Mas, kano lagu Mas guyu. Sampean jane bangsane apa, Mas? Sampean bangsane apa ora nyokot kok men dilatok? Perkewanan, Mas kula. Tapi sampun jinak. Pun wingi di karantina kula. Oh, kenapa? Niku mang Pak sinten nih, Mang? Nyuwun lagu napa, Pak? Pak Sumarli. Bojo loro. Bu, niku nyuwun bojo loro. Bojone pundi niku? Mas, gak ana lagu sak karep, Mas. Oh, enak penyanyi kene. Oh iya. Mbak, tak saran aja jinjitan timbang pincang sampean. Kok sih? Gak, Duh. Si jaluk mie. Artise njuk mie. Wis nggawa loro njuk mie. Oh iya. Kaya ape kurmat iki lambi rirengan. Niki mawon, nyuwun lagu napa bojo loro tenan iki. Siji ra ngatasi kok loro, iso ngingoni ta piye? Modele wong Jombang iki model ngono kuwi ya Mas ya. Ser, ayo Pak, kula sami. Matur nuwun. Bojo persis tak silih. Ganongane ra direken, ganongane. Pilih sing ayu to bener iki. Diparingi napa niki? Nggih. Ini sing ngecung wofrot kuno kayak teko kayak 50.000 kandakno bojomu ya Pak. Wah kene kayak mang wonten letak dongakno masyarakat Lombok kene akeh rezekine nggih. Seger rasane nggih. Sing lanang tak dongakno gak ngrangkuli jati maneh nggih. Sing disawer kait metu. Kowe enak jawani. Pak, aku di ganongannya pira iki? 1, 2, 3, 4, 5 kok disuwek dadi 5, oke? 10.000-an, masuk? Masuk. Matur suwun Pak, guyon doang. Mantap. Meneh tak dongakno rezekine sampean numpuk kowe. Amin. Sing durung sandinge. Ya, sandinge sing ngecop aku lho. Sampun diparingi malih napa mboten iki? Duet ayo duet.
Oh, buka dompet penyawer. Napa Bu lagune, Bu? Nyuwun lagu napa? Kali kota. Oh, pertemuan share matur suwun. Diparingi Mas nggih pertemuan. Duet bareng siapa nih? Bareng bapaknya? Oh, kalau anak lanangnya ya gak iso loh, Pak. Ayo, Pak, monggo. Oh, nggih, monggo. Dikasih pertemuan nggih. Oke, monggo. Harus. Ayo ger, atraksi malah ger. Duduk nih ger. Harus. Yung sino kiri. Ayo. Atur pasukan tadi pun ingin berikan parakan tari dadak merak tapi tari reok Nyu Singo Iri. Parakan tari dadak merak tapi tari reok saking Nyu Singo Iri. Aos.
Monggo Bapak Sumarli kepareng nitih reok kasumaken Bapak Sumarli monggo Betawi Kang Resa mewakili kasumengaken nitih wonten sirahipun reok kasumengaken napa kadang panitia monggo. Betul dengan kerso betul langsung berlaten monggo Bapak. Sasaru jadi pratanipun sesuai saka Kadipaten Lodaya tindakipun Patih Singkokumbang